Thank you.
Sendra Kurarupa Manasas kabyane Pangsempal kaprapang Sewo-sewo kaplesan Sato lumayo mangungsi Kagiat kakudo Kang jogo Maning jati alam kang berudi jagat Hei, Yai Hamso lawan Yai Dimbuku wonten pangandiku ingkang adhau sinuwun wonten pangandiku ingkang adhau sinuwun ing didi kalungguhan iki kepiye parang darunane jeneng sira ingsun dawuhi supaya bisa angrangket Nalendra 100 negara kanggo kurban lumadine kurban sesaji kala ludra Yai Hamsa kelawan Dimbaka nuwun inggih sinuwun pangestu dalem paduka kula menika sampun saged angrangket lan amblengket Ratu 100 negara cacahipun kagem kurban sesaji kala ludra dalah bagus Hamsa nanging nyuwun pangapunten sinuwun ana apa Dimbaka sejatosipun negari nembe karangket menika nembe 97 negara tegesipun kirang 3 sinuwun negara ngendi wae sing durung kok rangket Dimbaka inggih punika Nalendra saking negari Ngamarta Prabu Puntadewa lan Nalendra saking Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna lan Nalendra saking Mandura Prabu Baladewa yen kaya mangkono jogan kalam dina enggal budhal dina iki rangketen Nalendra telu kuwi mau supaya enggal bisa kaleksanan nggonku nganakake sesaji kala ludra kang ditujuake marang Sang Hyang Ludra menawi mekaten kula wis kagem dawuh kula nyuwun pamit nyuwun tambahipun pangestu sinuwun nyuwun tambahipun pangestu sinuwun sing prekno ati Hamsa lawan Dimbaka
nyatane gonjang seret
dandano jagat manis utawa ayah Bathara jagat Yai Suyadi sajak sumangka patane Dimas Bathara kelawan Yai Janaka ing kedhaton Ndrawati kene Yai Suyadi Katoro Ardanku Meroko ingkang dados wigatosipun Sinuwun para Prabu ing Ndrawati Sinuwun Prabu Bathara Kresna Yai Werkudara kelawan Yai Janaka Anjanur Gunung Kadingaren Yai jeneng sira Suyadi sowan datang ingsun timbangi ana wigati apa Yai Werkudara kelawan Yai Janaka wah Kresna kakangku sowanku mrene ing kedhaton Ndrawati kene bakal ngaturke bektine kakangku Puntadewa kang bakal nganakake sesaji syukur ditujuake marang kersane Gusti kang akarya jagat awit para Pandhawa wis kaparingan kanugrahan pirang-pirang ilmu lan pinaringan kanugrahan wujude negara yaiku negara Ngamarta lan sak isine wah tekaku mrene bakal nyuwun piterang apa kang dadi syarat sarana lumadine sesaji Raja Suya amarga Pandhawa bakal nganakake acara sesaji Raja Suya Kresna kakangku Yai Werkudara syarat sarana lumadining sesaji Raja Suya kuwi ora gampang lho Yai amarga Pandhawa kudu nyepakake wulu-wetu bumi Ngamarta kang wujuding pala kesimpar, pala gumantung lan pala kependhem. Wah, koyo mangkono. Iya Yai. Lan Pandhawa kudu ngrawuhake 8 brahmana. Kang brahmana mau kudu ngidung nantram suci, puja puji rahayu. Saksuwene Pandhawa nganakake sesaji Raja Suya kuwi mau. Lan Pandhawa kudu ngrawuhake ratu paling sithik 100 cacahe kanggo hanekseni lumadining sesaji Raja Suya kuwi mau Werkudara. Lan ratu 100 kuwi mau kudu rawuh kanthi lila legawa lair lan batine Yai Werkudara. Wah, yen kaya mangkono Pandhawa bakal saguh nganakake sesaji Raja Suya. Mengko dhisik Yai. Ana apa? Isih ana syarat kang luwih abot meneh. Wah, apa kang dadi syarate? Yen pancen syarate angel bakal tetep tak gayu. Yen kudu munggah gunung ngendi sing kudu tak unggahi, yen kudu nabrak skoro ngendi sing kudu tak sabrangi. Mengko dhisik Yai, iki dudu perkara kuwi nanging syarate ya kuwi Pandhawa kudu ngumbalake wujuding Nalendra kang watake angkara budine Candala Yai Werkudara. Kresna sinayeng manggulung mangrumining cakrani
kagem sesaji Raja Saya menika. Ora ana liya Nalendra utawa ratu saka ratu Giribajra. Ya kuwi Prabu Jarasandha. Ratu kang duweni watak angkara murka berbudhen candala. Wah. Yen kaya mangkono ora sah kesuwen. Ayo enggal digoleki ngendi papan dununge Jarasandha. Supaya enggal bisa kaleksanan anggone Pandhawa nganakake sesaji Raja Saya. Yen kaya mangkono, Kyai Setyaki wonten marang dawuh. Dadawi jejaga sakiwa temening Praja Ndrawati. Amarga mengko bakal ana mungsuh kang ketekan ing negara Ndrawati nggih sendika dawuh. Yen mengono Yai Werkudara lawan Kyai Janaka derekno lakune ingsun Yai. Oh, aswae. Mungsu kang padha mayitna Nah, ana satriya ngadrah rancang ing ngarep tapel wates Kedhaton Ndrawati. Yo apa Yayi dibuka tebung marang bawangan iki
ketoke aku durung tau wanuh marang pawongan siji iki kan. Luwih becik ditakoni. Ngendi papan dununge lan sapa jenenge? Ayo misalak ngaku sapa kang dadi aranmu, ngendi papan dunungmu? Raden Setyaki Satria Terbang. Lah iki sing jenenge Setyaki. Wah, layak to layak yo. Nganti brengos sing ditumpangi kuping kiwa kuping tengah leleng. Ayo kang dadi Setyaku Ratu Kembar sapa kang dadi kowe? Ya iki Ratu Andahaning Prabu Jarasandhi. Prabu Angsa kang dadi aranku, Prabu Debaka kang dadi aranku. Apa kang dadi Setyaku lumarat ing negara Ndrawati ini? Bakal ngerangket Ratu Gustimu Prabu Sri Bathara Kresna. Dina iki Ratu Gustimu Prabu Jarasandha bakal nanakake wujuding sesaji para ludra. Ya kuwi wujude sesaji ngurbanake Nalendra 100 negara. Salah sawijine ya kuwi Ratu Gustimu Prabu Sri Bathara Kresna. Bisa ngrangket Ratu Gustimu yen kuwi bisa nyempal bau kiwa tekane Raden Setyaki. Yen kaya mengkono tegese kowe wani marang aku. Abang sing tak wedi maju ngene rinco gulmu lan bilang nyawa ati.
Setiaki lho ana ratu kembar meneh tak kira kembar lungsuh ya iki Prabu Wangsa lho kok urip meneh dilumpati urip meneh dilumpati urip meneh raga lunyo siji Setiaki wajar Gusti sejati
Iki ana acara apa to, gayeng tenan. Iki warga Padukuhan Jelapan nganakake gelar budaya Merti Dusun. Wah, yo apik kowe, Tru. Iya, Gong. Ayo sadurunge padha munjuk ana ngarsane Gusti Kang Murba Jagat. Awit kita langsung sedaya mawon sampun pinaringan bagas warasan saengga bisa makempal sowan ing papan menika. Kaping pindho ngaturaken aguning panuwun dumateng Bapak Lurah Pondokrejo panjenenganipun Bapak R. Widayatmo SE ingkang sampun paring dawuh dumateng kawula kabure nderek opening utawi mucuki metro wonten dalu menika. Boten kesupen ngaturaken guning panuwun dumateng Bapak Kepala Dukuh Padukuhan Jelapan lan dumateng sedaya masyarakat Jelapan ingkang sampun paring papan lan paringi kesempatan dumateng kawula supados metro wonten ing papan menika. Iki acarane meriah tenan, Tru. Kok yo nganti wayangan barang bengi iki lak yo gleling to, Tru. Jelapan ki biasane ngan wayangan ki arang-arang. Terakhir nek ngerti 2016 wayangan kene ning papan kene. Beh, iya to, Go. Wingi nang sasi Agustus wis diparingi acara sing ora kalah meriah, Go.
Ya kuwi gelar budaya ing Padukuhan Jelapan wis diawiti kanthi acara kirab budaya. Terus ana meneh wingi ubana pentas seni jadilan saka Jelapan kene ya. Jadilan turangga seta seni jadilan klasik dan kreasi asli produk seni budaya saka Dusun Jelapan iki. Tepuk tangan kagem Dusun Jelapan. Wah, ya jan komplit. Jadiane klasik kok meng kangangu kurang celenge. Jane Pak Krincing nek dadi keceleng ya apa. Raine rasa dipacake wis ben kok celeng jeneng kene. Mau sore nang kelurahan ngangkat kursi liyane nem-nem kono nggawane nang loro-loro. Tenagane jarene disimpen nggo sesuk, nggo anake, nggo bojone, nggo ibadah. Wong ya wis insaf kok cah kuwi. Wah, ya apik kuwi. Aku ya nonton kok wingi, Kang. Jebul Bang Wongki ya melu anggota, sajake anggota. Ora ya kena dadi pawang kamu iki. Ora leling kok, leling bar pawang budi hujan dan bisa-bisa ora apa-apa. Jatuh salto ora apa-apa. Yo akeh biyen iki Gong Jelapan iki kesenian. Lah iya, zaman semono, zamane mbah-mbahku isih enom, ana ketoprak, terus seprene ana karawitan, klothekan, selawatan yono, hadra yono, wah jan pepak kok. Ya bener Gong. Alhamdulillah acara ini kaleksanan ya dukungan dari dana SDI Gong. Lumantar panjenenganipun Bapak DPR Haris Sugiarto SIP. Lah yo akeh temen duwite terus dana SDI di papan-papan ono dibantu dana SDI. Nah, yo iki Gong. Yo iki sing diarani dari rakyat untuk rakyat. Nek awake dhewe tertib anggone membayar pajak, contone ya kaya ngene iki. Ya kaya PBB, hasile ya kanggo bantu werna-wernane pembangunan. Lan termasuk bantu kegiatan seni budaya kaya ngene iki contone. Mila, monggo warga masyarakat Padukuhan Jelapan, mari kita semangat untuk tertib bayar pajak. Ono unen-unen orang bijak taat pajak to ngono ya terus iya. Kowe iki malah kaya petugas penyuluh asrah apa. Iki pesenane Pak Lurah Reng, ya kudu diaturke nek Pak Lurah remen lak sesuk tanggapke wayang meneh. Amin, ayo ngono. Lan matur dumateng sedaya tamu undangan lan para pamriksa. Kasuwun kasekecakaken anggenipun lenggah. Sakmangke katuran hamriksani ringgit purwa sedalu matas ingkang dipun asta pepundhen kula inggih menika Ki Wisnu Hadi Sugito. Inggih putra saking sang maestro dalam Indonesia almarhum Ki Hadi Sugito. Wingi awake dhewe ya melu sowan daleme Pak Wisnu ya truk nderek hormat hal Mbah Hadi Sugito. Iya Gong, alhamdulillah. Pokoke nderek ngalah berkah ngono ya Gong. Lah iya. Wis yen kaya mangkono aja suwe-suwe ayo padha tetembangan. Oh ya Truk. Tembangane siji wae Gong, Reng. Ya Truk, ya Truk. Apa Truk iki sing bunyak kuwi goyang Semarang wae yo. Main katen para mbak-mbak warang lan para bapak-bapak wiyaga nyuwun tembang goyang Semarang kagem warga Dusun Jelapan. Monggo dados
wong ora Mbah Cermo apa Wijo ora joget. Iki rawuh ora, mbok iki wong Mbah Ponijo RT Tunggal dusun Banjararjo. Alhamdulillah. Wis jan mantep tenan nek kae iki. Wis. Ya wis Kang Gareng, Bagong aja suwe-suwe. Ayo enggal terus perilaku Kang Gareng. Ayo Tru tak gareke. Sinuwun kedewasaan ana apa sing sanes Setyaki kula nembe mawon kapapat dening ratu kembar inggih punika naminipun Prabu Hamsa lawan Dimbaka. Prabu Hamsa lan Prabu Dimbaka nggih nalika semanten Prabu Hamsa lawan Dimbaka menika kula papakaken lajeng kula Brondoyuda kaliyan Prabu Hamsa lan Dimbaka menika. Nalika semanten Hamsa kula Perjaya dipun numpati Dimbaka gesang malih. Dimbaka kula Perjaya lan dipun numpati Hamsa gesang malih wungsal wangsul kados mekaten sinuwun kula ajrih sinuwun. Yai Werkudara piye? Mangerti yo Yai. Sejatine Prabu Hamsa lan Prabu Dimbaka kae andhahaning Jara Sandha kang didhawuhi supaya bisa ngrangket ratu 100 negara kanggo kurban sesaji Kawangodra. Wah, banjur piye? Lan Hamsa Dimbaka kae yang dipateni siji mbaka siji ora bakal iso. Amarga Hamsa lan Dimbaka kae raga loro nyawa siji. Yai Werkudara, banjur aku kudu piye? Do kumbangan Yai, mustaka kelawan mustaka supaya bisa pecah sirahe bebarengan. Wah, mantap yo.
Kudoro Raden Janggoan. Wah, aku dicolke Kakang Hamsa iki kepiye Kakang Hamsa? Aku ora ngerti dik. Waduh, iki sapa pawonane aku dicolke? Wah, rasane Kakang Mus. Sirah kang sirah pecah mati dening aku. Sedelo ya Nyai. Iki awake dhewe wis praktek ing Gunung Titiaka. Ya kuwi gunung kang dalane tumuju ing Giribaja. Yen kaya mangkono Yai Werkudara lan Yai Janaka sawangen ing sak dhuwuring Gunung Titiaka kae ana tambur kang diarani tambur Gulingka. Tambur kae kang paring tengara kelawan Prabu Jarasandha. Sak sapa wae mungsuh utawa menungsa kang mlebu ing Giribaja, tambur kae mau bakal muni dhewe. Wah, koyo mangkung. Iya Yai. Sejatine tambur kae kadadian saka kulite bapakne Jarasandha yaiku Prabu Dryodaka.
amarga jaman sumono Prabu Jarasandha kuwi merjaya marang ranane dhewe ya Prabu Dryodrata. Lan kulite digawe tambur. Wah, wong wis bakal iki Jarasandha. Dasar Pranata Yai. Yai Janaka wonten paring adawi. Jumparing tambur kae Yai supaya bisa bedah lan Prabu Dryodrata bisa munggah ing Pasmargan Jati sendika dawuh. Netraning anggora sadaning kukila ana pawongan kaya ratu mlebu ing kraton Giribajra ini. Sapa ya ditepungake ya iki ratu kang bakal mbok raket, salah sawijining ratu kang bakal mbok raket mbok gantiake kurban sesaji Udra. Sapa Prabu Sri Bathara Kresna kang dadi ratu. Murine sapa? Gedhe dhuwur pidheksa. Wah, Raden Werkudara lho. Sing bagus sapa? Raden Janaka. Lala. Kresna, soroh nyawa kowe Kresna ya. Apa kang dadi sedyamu lumebu ing Giribajra kene? Aku minangka utusaning dewa kang bakal wengkas angkara murka kaya dene kowe Jarasandha. Lala. Tegese kowe wani nantang marang aku. Yen ngono apane sing tak medeni? Ayo, endi jagomu? Werkudara maju. Wah, lho.
Joro Sandho ngetokake kadegayane. Wah, iya. Yen kaya mangkono Yai Werkudara. Mau pun mroko wis bisiki kelawan Si Adi. Apa Si Adi ora krungu? Yen Joro Sandho kae awake sigaran. Kan jaman semono Prabu Dryodrata duwe garwa. Kalih garwa loro. Garwa kuwi mau siji-siji diparingi pelem sak sigar. Terus lair bayi wujude ya sabongkotan saka sirah tekaning sikil kuwi sigaran. Terus bayi mau dibuang ing alas. Lan ditemokake marang salah sawijining wanita. Terus bayi mau kae digabung utawa disambung dadi siji. Lan diparingi jeneng Joko Slewah lan utawa diparingi jeneng Joro Sandho. Kowe mangerti apa kang kudu mbok lakoni? Sigar awake dasar. Wah, Joro Sandho ya Joko Slewah uteke slewah kurban menungso. Wah, wong kala kaya kowe ora pantes urip nang alam padang. Wah, Werkudara. Wah, sigar awakmu mati dening tanganku.